Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing mriko dereng jawab iki. Kula wangsuli malih nggih, Pak. Pun ngantuk ro sing kilen mriko. Kok seger-seger merem-merem ngono. Kula wangsuli sing jawab salam kula banter semangat. Kula dongaaken mugi-mugi selalu pinanggih sehat. Barokah umure. Barokah rezekine. Mugi-mugi sedaya benjang diparingi saged sowan dhateng Makkah lan mati. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bil ittihadi wa silatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul 'alam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syafi'ina yawma zihar wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi madamatil layali wal ayyam. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin al-hajju ashhurun ma'lumat. Waqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Sa'adatul afadil masyayikhina al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib ingkang sanget kula mulyakaken, lebih khusus panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Qosam lan sedaya para kiai, ibu-ibu nyai, ustaz-ustazah, guru-guru ngaji lan para bini sepuh, masyarakat desa Parijatan, Parijatan Wetan, nuwun pangapunten, mboten saged nyebataken asmanipun setunggal lan setunggalipun ingkang kula hormati nami mulya, ingkang kula mulyakaken anggota Dewan Perwakilan Rakyat, panjenenganipun Ibu Ma'rifatul Kamilah, alhamdulillah bisa hadir di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan beliau juga selalu diberi sehat, bisa memberikan manfaat untuk seluruh umat. Allahumma. Bapak Forbimka Kecamatan Serono, Ibu Camat dan seluruh anggota ingkang kula hormati, wabil khusus Ibu Kepala Desa Parijatah Wetan panjenenganipun Ibu Hajah Istiqomah ingkang sanget kula mulyakaken, mudah-mudahan beliau juga diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Program terbaik dari Ibu Kades untuk seluruh masyarakat Desa Parijatah Wetan mudah-mudahan semua diijabah oleh Allah. Sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak Ketua BPD dan seluruh anggota, Bapak Babinsa, Babin Kaptipmas, dan sebagai perangkat desa, Bapak RT, Bapak RW, anggota Limas, Babil khusus, dulur-dulur kula dari pengurus Nahdlatul Ulama, baik Suriah maupun Tanbiliyah, Banom-Banom NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, IPNU, IPPNU, Pagar Nusa, sedaya mawon, para bapak, para ibu, wabil khusus calon-calon tamu-tamunya Allah, Bapak Sugeng dan keluarga, dan seluruh jamaah calon haji, insya Allah, mudah-mudahan diberi kesehatan oleh Allah, sampai hari keberangkatan, budal paringi sehat, selamat, balik diparingi selamat, sehat, boten pinanggih alangan, insya Allah sedaya pikantuk derajat utawi tiket dados tiang-tiang ingkang haji ingkang mabrur lan mabrurah. Panjenengan sedaya ingkang dinten niki nderek hormat
dateng panjenengan-panjenengan ingkang badhe berangkat ke tanah suci Makkah dan Madinah, mugi-mugi sedoyo binjing diparingi kesempatan sakit nindakaken haji sedoyo, minimal sakit nindakaken umroh. Allahumma, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, masyarakat desa Parijatah Wetan ingkang sami rawuh, insyaallah sedaya mugi pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali ing pematur, monggo kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsa dalem Gusti. Alhamdulillah dinten punika, siang punika, bukades masyarakat panjenengan sedaya pinangki sehat. Alhamdulillah sareng-sareng sakit halal bihalal wonten ing Balai Pendopo Desa Parijatah Wetan kanthi kawontenan sehat, boten pinanggih alangan setunggal punapa kemawon. Kula panjenengan setelah ibadah di bulan suci Ramadan dinten punika masyarakat Parijatah Wetan ngawontenaken halal bihalal ingkang dipun sarengaken kalih pamit calon jamaah haji. Mugi-mugi kelepatan kula panjenengan ingkang ageng, ingkang alit hubungan kalih Gusti Allah, langkung-langkung hubungan kalih menungso, mandhar mugi disepuro kabeh kalih Gusti Allah. Amin. Allahumma, ibadah kula panjenengan ingkang wajib, ingkang sunnah khusus ing bulan suci Ramadan mandhar mugi diterima kalih Gusti Allah. Sedaya benjing pinaringan panjang umur dipun panggihaken malih kalih bulan suci Ramadan taun ngajeng. Allahumma, kepingin panjang umur nggih, nek kepingin panjang umur sering-sering silatur, insyaallah barokah umure, dawa umure, koncone mati ora mati-mati. Donga sareng barokah halal bihalal, hormat dateng calon-calon tamu ni Gusti Allah. Mugi-mugi masyarakat Parijatah Wetan pakat anu bukades Ibu DPR ngapunten sedaya kula dongaaken mandhar mugi diparingi sehat, sing rawuh sak keluargane sak anak putune dipun paringono barokah umure, barokah rezekine, tambah maju lan sukses bisnise, duite muga-muga tambah kata turah-turah, kenek nggih sangu sekolah, ngeragati putra wayah, turah kathah kenek nggih sangu budal haji Mekah Madinah, mandhar mugi turah kathah, kenek nggih tuku sawah, kenek nggih bangun omah, kenek nggih tuku sepeda, insyaallah lunas utange. Allahumma, kok banter dhewe kuwi. Gadah utang kok bujiningan. Iwang Parijatah kene iki yo diutang, Pak. Kata, misalkan syukuri mawon, Pak. Janjine Gusti Allah wong nek gelem syukur nikmati ditambah. Wong Parijatah Wetan nek diutang, sampean syukuri mawon, maka insyaallah tambah. Tambah utange piye to yo. Tambah rezekine sakit nyaur utange. Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Salawat ma'asalam Allah mugi tetap selalu kalimbahkan datang baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasul pembimbing umat minatul umati ilan nur, nabi kula panjenengan sedaya ingkang kita welasi, ingkang kita tresnani, ingkang kita gandrungi, insyaallah kelawan selalu manut derek datang Kanjeng Nabi kula kali panjenengan bakal pikantuk syafaat saking ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasih dalem momen bulan Syawal langkung rumiyin kula untaikan doa taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal, ja'alallahu wa iyyakum minal 'abidin wal faizin. Mugi-mugi kula jenengan dipun dadosaken tiyang ingkang beruntung dinten punika bukades kali masyarakat sedaya
dalam semua lapisan dan semua tingkatan ngawontenaken halal bihalal ingkang dipun sarengaken kalih pamit calon jamaah haji. Jadi niki dua acara jadi satu, bahasa Inggrisnya two in one. Dua acara jadi satu, siji halal bihalal. Monggo kula jenengan saling bermaaf-maafan, saling sepuro-sepuro, sepuro-sepuroan. Monggo diawali selawat riyin nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing banter selawate mbok menawa ana wong parejatan wetan sing susah, muga-muga kabeh nemu bunga. Sing bingung padha nemu tenang. Sing larat muga-muga nemu sugih. Sing diutang muga-muga paring ana lunas. Menawa ana sing rondo, muga-muga nemu dodo. Bu. Bu. Iki parejata wetan ana rondo. Kakak. Aku ming takon kok. Mriki enten dodo mboten, Pak? Kakak. Lah niku dijoin mawon. Pesan kanggo Bu Kades, PR kanggo Bu Kades, ngapunten Bu Kamila. Selain mensejahterakan rakyat, tugas panjenengan nek iso ditambah apa? Golekno jodho khususe kanggo rondo-rondo sing jek kepengin rabineh. Piye, masuk? Masuk. Sing nguri nyawuri. Piye to ki? Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo selawat sareng sing buanter, mugi-mugi barokah sedaya Allahumma. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asya afatan ya jiratal alami ya uhainal judi wal karami ya Oh.
piye Bu, masuk Bu? Lumayan kena ditombongan. Terus Budi sakit diterusno. Niki acarane halal bihalal kali pamit calon jamaah haji. Monggo halal bihalal riyin nggih Bu nggih. Halal bihalal niku napa to Pak Ustaz? Halal bihalal niku saking tembung halalun bil halali, saling menghalalkan. Ning donya niki Bapak Ibu, menungso niku kersane iso urip niku kudu mangan. Bu, menungso ben urip kudu mangan, menungso ben urip kudu duwe tenaga, duwe energi. Ben duwe tenaga, ben duwe energi, mula menungso kudu mangan. Mangan niku hukume wajib kangge kula jenengan sedaya, nek mangane digawe niat ibadah kali Gusti Allah. Jane wong mangan iku hukume wenang Pak, mubah. Ngapunten Bu Kades. Ana wong parijatah ora mangan seminggu. Ora apa-apa. Sampan mangan ya karepmu. Ora mangan ya karepmu. Tapi jenengan kok yo sampean nyapa to yo kok gak salat. Aku luwe. Ora kuat apa-apa arep takbiratul ihram niku mboten mampu. Allahu Akbar. Ora kuat mergo mboten luwe. Lho, berarti mangane jenengan niku hukume wajib mergo arep nglakoni ibadah. Lah, ngomong-ngomong wong mangan Pak ngapunten. Menungso niku lagi bendina lak mangan. Yo Bu ya. Jenengan isuk mau tangi turu wetenge luwe keroncongan dandutan koploan. Jenengan wis ana sambel lorek ale sikat ae. Mumpung urung budal ning bali desa ngenteni wong wedok ya repot. Halah enenge apa Pak Ranting? Wis sak enenge terus budal ning bali desa. Iki akeh Bu, ora nang lanang wis urung sarapan ya akeh. Oke. Delok kowe kotake sampe entek. Rinci. Mula beda. Wong lanang karo wong wedok iku beda Bu. Wong wedok dikei jajan kotak untuk pengajian ngono ki Pak Ranting. Ngapunten. Ngapunten. Dikei jajan kotak kok isine senengane anak yang dibuka pelek. Lah, iki senengane anakku nek ndi-ndi. Ngono ki nek wong paling jatah kok lumayan mboten Bu. Ora kok lumangan bemule weno anake weno bojone. Modele kaya kirmah. Mikir rumah. Yo tenan kuwi aku ora ngomong tenan kok. Wong lanang ngapunten luwe Pak. Wong wedok yo luwe. Buka jajan kotak kok pelek. Lah iki ono donat senengane anakku. Mulu kene wong lanang-lanang ngoten nika. Kok lumangan apa mboten? Resik kare kotak etok. Terus ta wis. Sholawat Nabi Muhammad. Ngapunten Pak. Mergo menungsa niku butuh mangan. Niki nek gak diawali karo ngaji mangane gragas. Apa-apa dimplok buka milah. Nah, budi werus menungsa ngoten niku. Apa-apa dimplok mbleke dhewe, mbleke tangga. Ciri tembung sian bal gedual pokodok kok kadal gedine mbok sak watu mbok sak bantal pokok kolo yo di untal. Menungsa gragas, makane kon ngaji nggih. Bu. Hei, cobi jangan angen menungso sing adem doyan. Jenengan jawab doyan ngoten nggih? Jenengan jawab doyan ngoten nggih? Sing adem doyan, sing panas doyan, cilik doyan, gedhe doyan, lonjong dawa bunder doyan, mambu doyan, penguk doyan, kecut doyan, pahit doyan, belum lo doyan menungso, pesing doyan, pesing ya doyan menungso. Makanya menungso lek kadung mangan gragas niki lah ora didasari ngaji. Hati-hati buat menuri masjid lo dimplok kon ngaspal dalan itu 1000 meter yo gurti kayak itu ngatus aspal yo kolu ya. Iki lek wong kono ya nek insyaallah wong kene ora ana Allahumma. Makane manungsa niku gragas mulane dikongkon ngaji ben ngerti hukum cocok. Cocok.
Lah oleh menungso mangan iku gragas, akhirnya ora sadar, ora kroso, mangan lae wong liya, akhirnya mangan lae tonggo, lae dulur, niku pun boten halal, akhirnya terus mari riyoyo, podo salaman, silaturahim, halal bi halal. Alhamdulillah, monggo podo njaluk sepuro, nggih. Niki kabeh yen duwe salah kok, nggih Bu Kades nggih. Pak, ngapunten Pak, kula tanglet njenengan. Bulurah niki gak ada salah napa mboten? Gak ada. Ngapunten Pak Wo, niki Pak Wo napa? Pak Wo nendi? Pak Kurnadi nendi, Mang? Pak Wo? Ya kok delik niku ngono iki piye? Bu Kades gak ada salah mboten, Pak? Gak ada. Pak Wo gak ada salah mboten? Pak BPD ketuane ngapunten gak ada salah mboten, Pak? Gak ada. Pak RT duwe salah ora teh? Oke, podo. Malah RT iki anggere apa-apa kene dhisik. RT iki makane ngapunten Bu Kades diceluk RT. Apa Pak? Rugi terus. RW yo podo wae, apa Pak? Rugi wae. Anggere apa-apa RT, kerusuhan RT, tukaran RT. RT lho, anggar jam 09.00 arti turu di dua kok iki. Bapak, Pak. Anu ge, ana bocah tawuran. RT kena dhisik. Waalaikumsalam. Salam. Menapa, Kang? Anu RT, TV kula ilang. Durus ora rampung. Waalaikumsalam. RT. Menapa, Kang? Anu RT, ana perawan meteng. Nggo Agustus ngono ki yo penarii bagian RT. Ya RT, makane ditungakno RT RT. Desa Parijata Wetan tak dungakno besok akhir tahun bayarane mundhak. Pak RT buang terdewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, sapa sing ning donya iki ora duwe salah? Mbok kula yo duwe salah, kula yo duwe kleru. Ngene iki tepak ning arep bukan des, Bu DPR. Tepak sorbanan ngene iki ora kiai. Asline ora kiai, mbok ora nggo sorban iki asline ora apa-apa. Nyungkur kena di lakringan rumah kok orang yang gwando pak mungkin nyayok kok gwando ini podok karo tukang becak pak ini weneng Allahumma sholli ala Muhammad. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa karena sudah kodrat manusia tempatnya salah dan lupa masuk. Tapi kalau selalu salah itu sih bukan lupa. Tapi kalau selalu lupa itu mah disengaja. Cukup satu kali kehilangan tongkat, cukup satu kali. Bersalah yang sama jangan dua kali. Orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang mau menyadar kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup satu kali kehilangan tongkat, cukup satu kali. Ngelati ombeni. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Pak Ante Pak, entekno niku. Jam 10:30. Mumpun apa terus? Iki mati kula kudune jam pinten, Bu? Jam 1. Nyonyor lambe Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya menungso lalu Idul Fitri kon api karo Gusti Allah, kon api karo menungso. Cobi winginane kula jenengan poso niku api karo Gusti Allah. Awal Ramadan kula jenengan dituntut dikongkon niat sing api. Bu?
pemerintah Menteri Agama menerangkan hari ini ditetapkan tanggal 1 Ramadan. Dek, kabeh budal traweh, kabeh budal sholat jamaah isya. Alhamdulillah. Nggih. Masjid kebuk, langgar kebuk. Sing ratone langgar moro-moro budal nyangking sajadah anyar, sarung anyar, ketu anyar, anyar kabeh pancen ra tau dinggo. Bu, andan ngelik-ngelik bar salat tarawih terus bareng-bareng niat nawaitu saumagodin an adai fardhi syahri halihi sanati fardhon. Lho, Ramadan awal kon padha niat krana Gusti Allah. Apik nek Ramadan isu poso sampe maghrib ora mangan, ora ngombe, niate ibadah krana Gusti Allah. Lho, awal Ramadan kon apik karo Gusti Allah. Sebelum Ramadan berakhir, sebelum hari raya Idul Fitri, kita sebagai umat Islam dituntut untuk mengeluarkan zakat fitrah. Ngoten ya nggih? Pak, zakat fitrah niku diwehne wong apa diwehne sapi, Pak? Ya wehne wong Pak, zakat fitrah apa wehne sapi ya. Lho, mari api karo Gusti Allah, terus api karo menungso. Gitu kan? Sholat itu lho mboten, rukun pertama kali sholat diawali dengan niat dan takbiratul. Sama niat usolli fardul maghribi salah salokaatin mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala Allahu. Allahu Akbar, takbir nang Gusti Allah. Rukun terakhir sholat ditutup dengan membaca salam. Noleh nengen hukumi wajib, noleh ngiwa hukumi sunnah. Jadi ngapunten Bu, nek ana wong sholat kok salam terus noleh nengen tok, ora noleh ngiwa, iki ora apa-apa. Tapi wajib noleh. Engko sampean sholat ora toleh-toleh. Assalamualaikum warahmatullahi. Jari anak yang ngomong, Mak, gak sampai mau sholat orang nolai. Itu orang nolai siapa? Orang yang uang ngomong. Enak uang orang ini salam ini wajib nolai. Senajan mau sepisan. Sing ngengen hukumi wajib, sing iwa hukumi sunnah. Loh, mari api kar Gusti Allah. Allahu Akbar. Terus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga kamu sening buriku, makmumku kabeh podo selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka-muka awakmu sening buriku, sisi kiwa selamat kabeh. Loh, mari api karo Gusti Allah, kon api karo menungso. Masuk? Masuk? Riyoyo terus sholat bareng, Idul Fitri bareng, ngrungokke khutbah terus salaman bareng. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Yo pira-pira terus puros kabeh yo ho padha wae dik. Nek bali duwe salah sampe sepuro yo dik. Heeh. Bu. Bu. Delok sepuro karo si lanang, Pak. Apa? Ada apa, Ma? Maafin Mama ya, Pak. Kalau Mama selama ini banyak salah, Mama selalu ngepotin Papa, Mama selalu rewel, Mama selalu bawel, maafin ya Pak. Terus salaman karo si lanang dicucuk tangane. Hei, jenengan salaman karo bojone tangane dicucuk apa mboten, Bu? Dicucuk mboten? Cucuk mboten, Pak? Ora. Piye to ki? Sementara panjenengan dereng saged tindak haji Mekah Madinah sareng kali pasuk ben sak keluarga urung iso bundarana urung iso roh bahkan sampai nyucuk Hajar Aswad ana resep liyane ning omah ning Parijatah ben dina sampean iso nyucupi Hajar Aswad apa iku anggere salaman karo selangan tangane dicucuk Pak apa maafin Mama ya Pak. Kok gini terus papa yang aku ini miring-miring gitu. Dikecuk tangannya. Muah. Dia nak bong bentuk salaman karwolanan di pari ini gelem nyucuk tangannya di pari ganjaran kau ini nyucuk Hajar Aswad. Hajar Aswad itu manggoni neng Mekah. Samaan pengen rono itu untuk duit-duit yang ingin utang. Pak Sugeng ngapunten daftar kursi pinten Pak 25 gitu. 25 sekian. Sampun ulasan mungkin sekian dan sekian. Ngamen urung iki ora ono. Ora duwe-duwe nyenyek nyuta. Ning omah iso nyuk-nyuk wingane Ahmad.
Hajar iku manane watu, aswat iku manane ireng. Maka berbahagialah wong pari jatah wetan sing bujune ireng. Aswate tenanan iku. Wangger ketok tolang-tolang teko sawah nyaking ngarit nyaking pacut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih kondur to nyambeh yo mah ya wong panase mah. Hah, mana aritnya? Mana paculnya? Ing sini tak gawakno. Mana patangannya pangut. Tapi yo ora enek wong iki. Kuwi lek wedok model kuwi niki ora enek. Sing akeh kenang wong lanang, Pak, kula nang dapurane kula kok nyucuk tangane. Kula gedhe ndase lah. Kok gedhe ndase yo bingung. Pertama lak yo ndase dhisik. Sallallahu Nabi Muhammad. Loh, nek wong lanang ora karo wong wedok ora rukun, Gusti Allah bendu apa maneh? Mohon maaf sangat gugades Bung Abil selaku DPR. Kalau warga Parijatah Wetan ini gak rukun, ojo ngarep-ngarep Parijatah Wetan iki iso makmur senajan dalanmu halus koyo pipine bintang film Korea. Bu. Bu. Dadi makmure desa, ampunten izin Bu Kades. Iku penunjang yang paling utama ora kok dalan sing alus, ora kok lampu sing padang. Padange dalan, aluse dalan iku ora dadekke utama suatu desa itu iso makmur. Makmure desa mergo menungsone akhlake apik, padha duwe akhlakul karimah, sering padha nglakoni jenenge keru gunan Bukades dan perangkatnya rukun. Allahumma Pak Pengurus Ranting, dari Ketua Ranting dan seluruh jajarannya rukun, Ketua Muslimat dan anggotanya rukun. Nggih, niku penunjang keberkahan di suatu daerah. Alhamdulillah. Mula kudu rukun, ya Bu ya. Jenengan nggih pun maido bukan des. Bukan des wis susah, payah. Nggih, mikirno wong sak Parijatah Wetan durung maneh nek keterak konjoan. Nah, anggite sampean kok gak susah, susah. Ya susah, tapi ya krana wis dadi ibune wong sak desa. Ya wis piye ra piye dilakoni Bu Kades nggih. Paring ono ikhlas, paring ono sabar. Kula paham saestu Bu Kades, wong rencang kula mriko mriko niku wis lurah kabeh. Dadi lurah mriko, lurah mriko, lurah mriko, ning kabeh niku ya bolo Pak nomere ya kula simpen. Ternyata dari kepala desa yang lain itu ada istilahnya apa Pak yang mungkin curhat kali kula Pak cara dulur kula niku Pak arepe nyalon lurah lho Pak nek ora ikhlas ikhlas tenan tak penging lha ngopo pokoke niate nek ora apik wis karoan ora usah ngopo mergo tugas niku berat karoan sampe usaha telung wulan oleh gaji 6 juta piye Mas kok kaya turu ya turu ora didodoke RT karo kami tuwa. Piye? Lha wong sak desa ki anggere acara apa? Mesthi lak ngeten pripun niki Bu? Pripun niki Bu enten acara bazar? Pripun niki Bu acara NU? Pripun niki Bu acara nopo? Pripun niki Bu babu-babu? Padha lurah lanang pripun niki Pak? Lho pancen lurah wong sak desa, nggih mboten? Muga-muga paring ana sehat kabeh masyarakat iki guyub rukun Allahumma. Tetep menjaga keruku. Oke, Jos, kerukun nanti reksa tenan tumeka akhir zaman. Yen pengen gawe katentreman, yo aja padha tu. Padha-padha tunggal sebangsa, mbok aja padha sulaya. Podo-podo tunggal sedulur, mbok ayo podo sing akur. Pertemuan yang ku impikan ternyata bukan. Bisa apa cuma jual musik? Kira-kira antuk bu ya? Yuk, antik lagune pertemuan kulo ganti kerukunan bersama Pandes Parijatah Wetan. Sallu ala Nabi Muhammad. Asik. Tarik ses. Musik.
Jenengan pengin mundang monggo langsung mawon. Nomere teng Bulurah. Bayare piro no Pak? Ora sah tekon aku padha tuwae mikiro dhewe gitu. Sepeti aja padakno ngaji dhewe karo ana kancane. Nek kula monggo Pak teng pundi mawon monggo kula nderek panitia. Jenengan tanggep Bukades. Pinten Pak Ustaz sak grup monggo Bu kula nderek panitia mawon. Luar biasa Pak ngaji gitu luar biasa. Purun sakur ini luar biasa, muka-muka barokah Allahumma ngaji zaman akhir ini lho Pak terangnya ngaji ngeluduk malah ngantuk ngantuk ratepak malah tinggal balik yuk, mampu ngaji dong yo, tapi ya ini benar apa orang halang buk, ya kok telak lu dudang biar toki lu lelah selingan ini kan buatan kerosong, enggak kok sampai suwi ora krasa mergo wong ngaji kudu seneng atine walaupun kayak gini kan ada manfaatnya wa inna fi syi'ri la hikmatan dalam syair ada hikmahnya wong Abu Nawas iki beto syair la ilas tulil firdausi ahla wa la aqwa ala naril nggih syair Abu Nawas iki Pak Abu Nawas iki lara Pak loro nemen Bu DPR ketika dia sakit beliau menuliskan syair. Syair ini ditulis ketika dia sakit Bu Kades. Ditulis di dalam nangis sore bantal ketika Abu Nawas niki wafat sedo ulama teng sekitar itu diimbeni. Abu Nawas niki disepuro dosane. Abu Nawas sampean piye nek kuburan dosaku disepuro karo Gusti Allah. Mergo napa? Salatmu, ibadahmu, maca Qur'anmu aku tahu ngarang syair aku loro aku duwe dosa aku getun getuni
dosa-dosaku aku nulis syair barokah aku syairiku dosaku disepuro kali Gusti Allah. Terus syair nopo tak tulis tak doleh ning ngisor bantal tempat nggonku loro. Akhire kali ulama niku diendang Ibu Abu Nawas sakniki dosa disepuro Gusti Allah mergo tau nulis syair. Masa didelok ning isore bantal tulisan niku syair Ilahi lastulil firdau sing ahla niku sakire Abu Nawas. Makane wong NU khususe Pak Ranting nek mantuk salat Jumat malam Jumat diwaca Ilahi lastulil firdau si ahla dosane di ngapura kali Gusti Allah. Lho masya syair kan ono manfaate nggih mboten Bu. Cobi jangan angin. Wong gawe ngene iki yo angel kok yo anggitmu. Ngene iki tak iwangi nek bengi ra melek sewengi wong iki. Turu. Turu. Tukar patu iku ra ono gunane menang lan kalah padha-padha dosane. Cocok. Wong padu ra ono dosane yo. Mulane wis bariyaya. Aja kate duwe ati sing elek. Iri, dengki, hasut, sombong, ora takok karo tangga. Wis ilang ana kabeh, ya Bu ya. Penak rukun. Sampeyan rukun karo wong lanang ya. Wong lanang sampeyan rukuni, teko sampeyan sambut dengan lemah lembutnya, sampeyan jak salaman. Kesel sampeyan pijeti, luwe sampeyan gendono, sajake bingung sampeyan gaeno kopi. Hei. Hei. Bingung gaeno kopi, wah tenang. Mau lanang sama seneng mau sapan rukun karo wong lanang. Aja kok duwit sing nyengsak, duwit sing nyelempit ning ketu kuwi brojol kabeh. Metu kabeh. Ora percaya takono Pak Ketua Ranting. Piye, masuk Pak Ketua? Masuk. Rukun, ngapunten. Jenengan nggih rukun karo perangkat desa. Sing dekane pilihan beda. Wis, ora usah didalak-dalakno. Wis ora ono gunane izin Bu DPR, izin Bu Kades, apalagi sebentar lagi kita akan memasuki tahun-tahun politik. Jenenge politik, Pak. Pol-polan nek idik-idik. Idik-idik ya, piye carane ben gelem krono, piye carane ben gelem dulu. Memang ngoten niku. Besok lek wis wayahe pilihan, pilihan beda, monggo sing penting ru piye cocok. Sampan sing seneng abang milo abang, sing seneng hijau milo hijau, sing seneng kuning milo kuning, nggih Bu Dewi nggih. Sing penting rukun. Insyaallah barokah Allahumma. Nggih, wong rukun itu penak. Yuk kondi, anu deh, mari teko pasar. Monggo pinarak riyen. Nggih, matur nuwun. Ya Allah, kula salah wonten daya, sanes wekdal mawon. Lho, renyae. Dajal nek ora rukun. Melakui sitok teko etan, sitok teko kulon muni wis ngetap pikire lah kae musuhku kae kok ana sitok yo kudu lah kae didengek liwat kene ya Allah basan simpangan iki ora kok salam ora kok aruh-aruh sing ngapik pokok padha alok sitok nyawri demit sitok nyawri pisan kuwi nini pelet kok karo piye to ki. Lu wong rukun ini ngapunten Pak Penak. Bu. Ngapunten. Jenengan kok rukun karo tangga. Bapak-bapak rukun karo tangga. Tenan Pak. Aja kok jenengan nek duwe ngekeki. Sampe tinggal lunga iki lho. Diare lah menjadi satpam rumahmu. Tenan kuwi. Bu. Bu. Ambek no lo yu tak kandani. Wong nek rukun karo tangga yu. Utang BRI iki penak. Bu. Ya ora Pak. Kulino we. Kulino. Sampeyan duwe-duwe, ora duwe-duwe pengin nyekolahke BPKB, sertifikat sampeyan go nang bank. Wah, ape dimodal opo, Pak? Saya mau hutang BRI, Pak, untuk biaya ini, untuk usaha ini. Anggota sampeyan nang terus moro-moro dicairno. Kok nyimut? Ya disurvei karo pegawai bank iki disurvei. Rumahnya mana Bu? Saya Parijatah Wetan. Siapa nama kadesnya? Ibu aja istiqomah. Oh, warga Parijatah Wetan. Goleki 2 hari kemudian disurvei. Nek nyurvei piye takok dulure? Mboten takok tanggane. Ana wong kok tingat-tingu. Mas, sajake sampean kok bingung goleki omahe sapa? Anu Pak. Kula badhe taklet daleme Pak anu pundi? Oh, mriko Pak. Daleme madhep kidul.
tengah jengi omah enten anune. Oh, nggih nggih. Lah enten apa to, Pak? Anu e, tiange badhe nyambut yatra teng BRI. Tiange pripun, Pak? Wah, tiange sae niku. Wong kula niku lho, Pak. Wis pokoke kali kula niku lolos kali kula. Mboten nate rewel kali tangga ya api. Nek nilai duit teng mriku wis ora tau ditakokno karo tangga ya rukun guyub. Tiange sae, Pak. Dan terus pripun mangke jenengan carakan mawon? Cair Bu 100 juta. Amin. Alhamdulillah. Ketok kekel wong ini. Pok kulino. Wis sampun ora rukun karo tangga, omah dibeteng 10 meter kok kabeh. Karo tangga ora nyopo, karo dulur ora akur. Nggih, tangga kesusahan ora bantu. Tangga mati iki ora mayat sampean. Mboten iku ada ta, Pak? Ada ta. Duwe-duwe iki lho ning kono nek disile iku lho, sajange 3 wulan, metune 7 taun. Ana pegawe ban nyurupe, Mas, sajake ting-atinge goleki meh sapa? Anu, Mas, goleki daleme anu. Wah, niku, Mas, mriko daleme pripun, Pak? Ya anu, Pak. Waduh, Mak. Welut. Welut. Kate keceblok ngoli pisan. Angel Pak Ketua, angel. Lho welut pripun to Mak wis lonyo cekel-cekelane angel. Lah pripun to Pak? Wis rasah cair no angel. No gagal total resiko cair 100 juta. Soro berkahe ora gelem rukun karo to tangga. Rukun nggih? Siap. Aja duwe iri dengki kasut sombong wis ilang ngono kabeh sing diingi gatek kok takokan wis saiki mulai saiki atine sing apik atine sing resik wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ayo podo kabeh podo gancang golek rahmate Gusti Allah, golek maghfirahe Gusti Allah. Wong-wong sing gelem oleh golek rahmat lan maghfirah Gusti Allah dicawisi swarga kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Uiddat lil muttaqin, swarga niku dipun cawisaken kanggo ni wong-wong sing takwa. Pak, lah terus wong takwa ki wong sing piye niku, Pak? Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra. Siji, cara ideale wong takwa miturut Al-Qur'an, orang-orang yang mau bersedekah ketika dalam keadaan susah maupun senang. Duwe yo seneng sedekah, ra duwe yo tetep seneng sedekah. Masuk? Nomor loro wal kadzimina ghaidha. Wong-wong sing kuat ngempet. Nesu ora gampang nesu, Bu. Bu. Sing gampang nesu iku biasane wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Kula tanglet nang ibu-ibu. Sing garahi jenengan nesu niku perkara napa? Duwe. Ya kok padha karo wong wis angel, Pak Wong. Angel wis urusan duwe iki tenan iki Bu DPR. Aku yang gugu lho Pak Sugeng tenan, Pak. Wong yang gres nyekel duwe. Nyekel fotone Pak Soekarno Hatta ya. Modele dunya iki kaya padang. Tenan iki, Bu. Nggih mboten, Pak. Angger ning dompet iki wis berbaris gambare Pak Soekarno Hatta. Merdeka tenan, Bu Kades. Tapi lek ning dompet iki gambare jek Patimura. Bapak pahlawan Patimura urung merdeka iki, jek perjuangan ya. Bu. Pak Soekarno karo Pak Hatta iku ya duduk ora dulur, ora sanak, ora kadang, ora tangga kali jenengan. Tapi yo jenengan seneng nyimpen gambare Pak. Suwenenge apa bojomu ora curiga. Modele lek wis nyimpen dhuwit gambare wong loro iku donya padhang. Nggih, riyoyo ya sume ajer blonjo ning KDS, blonjo nang Mitra, bojo nang Roxy, duit akeh kok.
Angger kokono iki ora kakek ndelok rego, seneng tingkes, seneng tingkes, seneng tingkes lebokno. Berapa, Mbak? 1.500.000 enteng. Apa meneh diodos ne ATM. Klik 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 beres. Jajal wong rapati duwe-duwe gambare Pak Soekarno Hatta. Blonjo ning pasar kunuwi lho Bung Kades nyebut ta. Ngene iki piro, Mbak? 300. Ya Allah, kowe tapi jabatan. Wong legging koyo ngene kok 300. Nyebut ta. Ning KDS iki blonjo lho, delok bandrol kae. Hoi. Hoi. Ola nang lanang yo ngono Bung Kades. Krungu takbir berkumandang iki. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nangis ola nang lanang lho krungu takbirane nangis. Nangis. Ora ana di dhuwit iki to. Wong krungu takbiran nangis, ya Allah, moro-moro riyo-riyo. Aku ndek iki poso enek sing godhang, aku ndek iki traweh enek sing bolong. Nangis. Terutama ola nang lanang sing ora pati duwe dhuwit. Krungu takbirane nangis gro-gro. Mergo riyo-riyo terus riyo karo utang. Bang cicilan. Ya Allah, moga-moga barokah rezekine. Amin Allahumma. Pun saling menghalalkan. Ayo padha duwe rasa ngapura-ngapuran. Atine iku sing lila, legawa, negara. Diapiki wong ya gelem ngapiki, digawe elek wong ya tetep gawe ya api. Prinsipe kaya uyah. Uyah iki asin. Diasine ya asin, ora diasin ya tetep asin. Uyah ora ana. Aku gelem asin ya nek diasini. Ora diasini gawe men gawe asin. Ora kaya ngono. Aku asine apik yo nek wong gelem apik karo aku. Lah nek wong ora gelem apik karo aku, lho kok eman. Bu. Bu. Iku ora wong apik yo wong pinter omong ngono ya. Monggo atine sing apik duwe kesalahan padha njaluk sepura. Atine sing lila legawa, aja duwe rasa iri dengki hasud nang to. Monggo. Oke. Jos. Allahumma sholli ala Muhammadin. Lah nek kula jenenge wis apik karo tangga, akhlake apik, berarti nopo salate niku ya apik. Lah rukun Islam niku 5 syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Bunyal Islamu ala khamsin, Islam itu dibangun dengan 5 perkara. Apa? Syahadatu an la ilaha illallah. Pertama syahadat, maksudnya syahadat nggih. Syahadat riyin, arepe wudu, syahadat mau sholat, syahadat riyin. Mbok menawa ada kelakuan kula jenengan sing dianggap murtad kali Gusti Allah, makane wong nek arepe sholat maca syahadat. Aja kok pas arepe jam tok. Hei. Geleme syahadat iki lek arepe jam tok. Ngono ae wis bingung. Sadu, asyhadu, sadu. Sodak sadu ya Allah. Siji syahadat. Cara ning omah syahadat iku pondasi, nggih. Kaya omah niki enten pondasi. Bali desa iki ana pondasine kabeh. Wong iku nek syahadate apik, Pak, mesti imane kuat, mesti imane rasa. Islam diibaratkan seperti sebuah bangunan. Pondasinya apa, Pak? Syahadat. Nomor loro apa? Salat. Dawuh Kanjeng Nabi, as-shalatu imaduddin. Salat itu adalah tiangnya agama. Pengin duwe omah bergi pondasi terus gawe cagak nggih. Jenengan gadah griya to? Cagake enten apa mboten? Enten, ora nek cagake ya minimal dicor ora ketok. Setiap omah ku mesti ana cagake. Pondasine syahadat, salat iku minangka cagake. Syahadat, salat, zakat. Zakat iku apa, Pak? Fungsinya adalah untuk membersihkan sing duwe zakat mal ya ketono bondone, sing mari poso Ramadan ya ketono zakat fitrahe untuk membersih. Ning omah ya kudu ana sing resik-resik. Apa, Pak? Jedhing, buritan, kena diadus, ngresiki awak. Jenengan teng dalem lha iki gadah jedhing to? Gadah jedhing? Nggih, gawe jedhing sing apik. Cara mbayai sian nek gawe jedhing kok sing gedhe. Nek iso sing jejer karo tempat ibadah ben ora sarasen nek ibadah masuk. Masuk nggih jedhing kok cilik. Aduh ora karuan iki jedhing ning jero omah, jero kamar penak. Dadi bar tangi turu bar gelut karo bojone metu wis suci. Piye masuk? Masuk.
jeding ning mburi adohe 7 kilo Pak Wo. Angger sing lanang mulih dirasane karo tangga. Delok yuk nyapa. Angger sing lanang mulih kemblok terus. Jam 2, jam 3 bengi gumu krecik-krecik. Kramas terus. Nek jeding ning omah kan penak piye masuk? Zakat. Terus lu poso, apa Pak poso? Poso iku benteng, poso iku tameng, mari duwe pondasi, terus ana cagake, ning omah duwe jeding, apa benteng iku Pak dinding. Mrene iki ana dindinge wong pancen Bali desa. Ibu ya, nanti aku omah ada dindingnya, nggih. Lah sing terakhir, apa Pak haji? Haji ku kak putih ning dhuwur sing paling dhuwur dhewe. Cara ibarat iku wis genteng, iso ngopi ning jero ning sak omah. Alhamdulillah. Lah wong iso nglakoni rukun Islam mulai syahadat, sholat, zakat, puasa, haji, masyaallah. Niku kudu bertahap, syahadate apik dhisik. Sholatnya api disik, zakatnya api disik, posonnya api disik, lagi wong iku gelem budal haji Mekah mati Madinah. Allahumma nggih masih suwi antrine rapopo dinteni alhamdulillah nggih mboten Pak Sugeng mulai daftar sampai keberangkatan kinten-kinten berapa tahun Pak? 12 tahun nggih. Mun wae saiki ngomong jenengan daftar kira-kira 35 nggih. 30 itu saat lagi Pak antrian 40 sudah 40 Masya Allah 40 40 sama saiki umur suwida kok gak ngerti 100 tahun gak ngerti sama saiki umur 30 Pak gak ngerti 70 tahun gak ngerti ini menunggu ora sudah dipakuan Mbak sama niki mampu duitnya sampean akeh sama nama ke berangkat ngaji dek arbetar kaji sampe rasikun tante umure ojo kate kaya mono iso teko umure alhamdulillah dini ora teko ya tetep alhamdulillah berarti pun gugur kewajiban ini nindakan ha haji nge masuk masuk suwin suwine ngantrio petang puluh tahun sak budale sing woro rogo iki dipisah ambiroko rukun Islam limo hang akhir iku haji riko tekanono timbalan iki piye masuk piye gerneng-gerneng kula kan buka des lali kula buka des nek acarane kali pamit haji niki mana rada apal lagu niku kula tulis malih teng mriki niki dhuwur iki kadian iki al antik mugiah maning lagune kanggo riko mugi-mugi Pak Sugeng sehat selalu barokah amin Allahumma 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 sholli ala Muhammad Thank you.
Dan semua keluarga dulur-dulur Parijatah Wetan calon-calon tamuni Allah Subhanahu wa taala kula namung titip njenengan monggo njenengan haji berangkat iku diniati sing apik diniati lillahi taala soale ngapunten calon halon haji Pak Sugeng lan sedaya wong budal haji niku kadang niate kleru liru piye Pak budal haji ku niate nek mulih binti celuk Pak Kaji nyeluk balik binti celuk Umi budal haji niate rakrono Gusti Allah binti celuk Abah nah, akhirnya balik kaji ranek sing nyeluk Abah tambah abuh kabeh awake balik haji niate kepengin balik haji diceluk Umi ora nek sing nyeluk Umi nah, akhirnya ya Allah yang nggo rumah Umi kuwi diniati kabeh lillahi ta'ala nomor kali kula dumaken jenengan sak keluarga ingkang badhe nderek tindak haji Makkah Madinah mugi-mugi dipun paringi sehat perjalananane dipun paringi lancar teng mriku mboten enten halangan setunggal pun napa ditulungi kali Gusti Allah budal balike paringi selamat dados tiyang haji ingkang mabrur lan mabrurah sing nomor 3 donga kula dhateng panjenengan tawajjah haitsu ma kunta fa innaka mansurun monggo lek teng mriku ibadah napa mawon jenengan niati lillahi taala nggih nggih tenan saestu lillahi taala fa innaka mansurun wong nek niati lillahi taala ditulungi kali Gusti Allah sing nomor 4 zawadakallahu taqwa mugi-mugi Gusti Allah nyangoni jenengan iku diparingi sanget takwa modal takwa sing paling utama teng dalem dados tiyang ingkang takwa teng mriku nindakaken haji dados tiyang ingkang takwa ngantos kundur ngantos panjenengan benjing kabundut tetep dados tiyang ingkang takwa Allahumma amin pesen kula nek jenengan ngapunten Bu ora iso donga cara Arab wau lek teruse mbahyae kosan ora iso Arab Jawa ya ora apa-apa ya Bu ya Bu soalnya ana
wong duwite akeh membudal kaji, Mbak, sampeyan duwite akeh nyapa to Mbak kok ora gelem daftar kaji. Dek, aku mulai budal kaji, aku nek balik kaji dijaluki donga aku ora iso donga. Hoi, enten napa mboten? Ngapunten Bu, nek jenengan benjing kok mboten saged donga. Allahumma inna as'aluka salamatan fid din, wis ora pasih dongane. Ayo wis sampean donga selawat meneh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad langsung mawon. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bu Kaji, pangapunten sarene kula sarencang sampun cekap anggenipun silaturahim panjenengan sampun kundur kalihan tenang sehat. Pramila kula sak rombongan nyuwun barokah ing donga. Nek jenengan ora iso donga, takon ning jamaah nggih, monggo donga sareng-sareng nggih. Nggih. Nedhi donga sing dawa napa sing cendhek? Sing cendhek mawon Bu Kaji. Langsung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammadul alamin. Amin. Nek iso ya hamdan na'imin, nek iso ora iso ya langsung Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Lah kok jalon sing ziarah mantun jenengan kundur kata yang ziarah jenengan takoni Bu Kaji kok penak nek donga cendhek mbok Rabbana tok. Yo kowe lek kowe rono aku cetit. Napa iki, Dik? Kowe lek donga aja njaluk donga sing cendhek. Gur didungani Rabbana tok. Lah piye yo? Delok donga sing dawa. Yo. Donga kedua. Ngapunten Bu Kaji, sarane sampun cekap, kula sak rencang sak rombongan badhe nyuwun pamit ing sadherekipun kula sak rombongan nyuwun barokahipun donga. Iya. Jaluk donga sing cendhek apa dawa. Ngapunten Bu Kaji, nedhi donga sing dawa. Sampun dungakno. Pokoke selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadul amin. Amin. Sampun dawakno dongane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kurang dawa ping telu, kurang dawa ping pitu, kurang dawa ping selikur. Walhamdulillahi rabbil. Piye masuk? Wong intine kan pengin selamat dunia, selamat akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah. Fid dunya hasanah iki yo awak sehat, rezeki lancar, anak soli-soliha. Wa fil akhirati hasanah ning akhirat nemu swarga. Allahumma. Oke, cukup. Matur. Masuk. Sampun mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Amin Allahumma. Amin. Jadi kira mangke jenengan tingali di YouTube-nya Pak Sugeng dan mengenangkan jenengan kali jamaah di YouTube-nya di Zainal Mustofa Official. Mangke dipatrosi. Jangan lupa like, comment and subscribe. Monggo kanggo saran-saran mugi-mugi barokah sedaya nggih para jamaah haji niki dipun paringono slamet, paringono sehat, lancar perjalananipun ngantos mundur dados tiyang haji ingkang matur-matur. Allahumma amin. Masyarakat mriki ingkang sampun daftar kula dongaken paringono panjang umur. Amin Allahumma. Amin pinjang sakedo nyusul mriku. Allahumma amin. Sing duwite akeh, sawah akeh, ombo ora duwe anak, dolen ae ku ya dibudal haji, dibudal umroh. Muga-muga barokah. Ridho Ta'ala. Nabi syafaati Rasulillah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dzurriyyatina maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Sallallahu radhiyallahu ta'ala wa ta'ala kulli sayyidatina ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin. Allahumma hamdan yuwafina 'amma huwa yukafi umazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Ya Allah, inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syarratika wan nar. Inna tawassalu ilaika bi waliyika bi judika bi lutfika bi izzatika bi syafa'ati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bi barakah wal karamah wali-wali Allah kekasih-kasih Allah wonten ing tanah suci Makkah Madinah. Ya Allah, ij'alna wa ahlana wa dzurriyyatina wa jama'atana wa ra'iyatana masyarakat pada jatah
ibadikal makmuratan bi ibadikal mukminin wa makmuratan bi ibadikal muttaqin wa makmuratan bi ibadikal mukhlishin wa ja'al wa iyyahum barakatan fi ulumihim wa fi arzaqihim wa fi ibadatihim wa fi dzurriyyatihim kama barata ala sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidum majid ya allah ya rahman ya rahim. Calon jamaah haji ingkang sampun derek daftar ingkang sampun badhe daftar panjenengan paringono sehat ya allah, panjenengan paringono barokah, paringono wilujeng selamat wonten pinanggih alangan wonten ibadah Makkah lan Madinah ngantos kundur, panjenengan paringono barokah sedaya, panjenengan dadosaken haji ingkang mabrur lan mabrurah. Calon jamaah ingkang sampun daftar ingkang sampun gadah azam, panjenengan gampilaken, panjenengan paringono barokah, panjenengan gampilaken saged ziarah dhateng Makkah Madinah, yasilana ziarah dhateng Makkah wal Madinah bisrin wa afiyatin ya salama innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi yassir wa la tu'assir fa inna kulli 'asir 'alaika yassir. Yassilana umurana wa qadhi hajatina min jami'il hawajid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Jazallahu 'anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Maqbul indallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil fili amin. Para bapak sopir ibu mekaten asmaten ingkang saged kula sampaiaken wonten ingkang sae ingkang leres sedaya saking Gusti Allah wonten salah filah lan kelintu menika saking kawula pribadi saestu dalem nyuwun agungipun pangapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Nggih Pak. Terima kasih yang sebesar-besarnya untuk Ibu Kades, para jatah wetan, Ibu Haja Istiqomah, matur nuwun, setuju perangkat desa. Terima kasih, muga-muga para kono sehat, barokah sedaya Allahumma. Amin. Ibu DPR, Ibu Marifatul Kamila, matur nuwun, para kiai, matur nuwun, dan semua calon jamaah haji, matur nuwun, muga-muga para kono sehat, barokah, pinanggih selamat, ketemu selamat, ketemu barokah Allahumma. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Kalau sarindan bila tiba mboten, kalau akhiri wallahu muwaffiqu ila aqwamit thoriq. Wallahu minkum subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang terakhir yaitu bermusyafahah dengan calon jamaah haji tahun 2023 Desa Parijatah Wetan.